San, anakmu San. Mantap. Dodol, jangan nyanyi dewe kok. Biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange saiki lak kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit rak ngabari apa lali kowe karo Mas Duo iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning endi nggonku goleki tali kotak Sekar Gumelar Lia Waroka Iki Mas Lini takut terake Iya Nduk Mergo paparan ngeparengake Yoi Aku dijodohke malah karo kancamu dhewe Sapa iku? Selalan aku ora bakal lali yen Gusti ngaparingake mesti bali tali kotang iki tak simpen tekaning pati tali kotang wujud tresnaku kang suci dulur-dulur ingkang taksih wonten mriku matur sembah nuwun Mas Pujo ayo gol wis tak tukokke wujud tali sak kotane asal kok ilang sak slirane lunga menyang ngendi tanpa pamit rak ngabari apa lali kowe karo Mas Duo iki najan regane nemewu kuwi wujud katresnanku jare kowe kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi nggonku goleki tali kotak Anda bertanya tak
tak simpen jero lemari nalika kang wujud tresnaku kang suci wujud tresnaku kang suci. Lia, Ya Mas. kamu tetap stay di sini disusul dengan Dewi dan juga Ica. Mohon maaf Mbah Gemingge.